wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Selandi Widianto Pratama dari kelas 10 TM1. Bapak lan Ibu ingkang kula hormati ugi lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani sedaya semoga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kepareng paringan keberkahan lan sarastan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged panggempahi wonten ing wanci menika. Sugeng rawuh ing acara perpisahan kanggo para guru sing wis nyumbang bekti marang dunia pendidikan kita. Acara iki diwiwiti kanggo ngucapake rasa suwun lan pamit marang para guru sing tansah dados sosok pangayongan lan pamuking saking siswa. Ing dina iki kita saged ngaturaken puji lan syukur marang Gusti Allah ingkang Maha Esa. Pamargi atas limpahan rahmat-Nya kita bisa merasakake asa-asa para guru panjenengan sing tansah ngajarake ngayahi pituduh anak bangsa. Mugi Gusti Allah ngabari rahmat lan ridhonya marang para guru sing sampun tansah nyumbang bekti ing dunia pendidikan. Para guru kita tansah lan ngasih ngaturaken rasa syukur lan sebesar-besarnya marang panjenengan. Kita saged menghubungi para guru ingkang tansah ngajarake nglestarike budaya ilmu lan ngayahi pituduh anak bangsa. Gusti Allah mugi-mugi para guru tansah tetep berkati marang ilmu kesehatan lan kesabaran. Acara perpisahan iki tansah dadi wujud rasa kekeluargaan antar guru lan siswa lan tansah diberkahi marang Gusti Allah. Kita saged nyuwun pamit marang para guru ingkang wis pada tansah melu dina anyar. Aturaken ati lan perasaan tansah ngati lan mugi para guru tansah tetep semangat lan sukses ing sajroné. Sugeng restu lan mugi-mugi acara iki tansah dadi berkah lan ngumungi wibawa kang akeh. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.